akeh sing anu, akeh sing juru iki. Nah, iki kanca-kanca iki piye ta? Lah wong kon kerja kok malah dok kejagungan iki. Lah dulu, Bos. Lah engko nek upama bose teko lho, aku lak ra penak ngene iki. Bose sing kae, Bos, malah gawe wedang bose, Bos. Oh, alah. Lah Bos Wicaksono nang ngono kuwi. Bose kae baju anu, bajune biru. Baju biru bose, dadi bose tukang gawe wedang. Oh, alah. Nek sak ngertiku ki, lah nek bos iku ora diladeni. Lah nek kene kok bos kleru ngladeni iki piye to? Nek nang omah diladeni bos, tapi nek nang kene digenti ngladeni. Anak buahe. Amarga anak buahe gleleng biasane. Buahe gleleng terus bedhek ya sing ngene iki jeneng anak buah saiki. Nek ora diladeni balik. Balik. Walah, ya sembuh nang ngono. Nek sak ngertiku aku kuwi kerja nang endi wae, nek bos iku diladeni. Jadi saiki iki anak buah iki do nakal. Ngopi dhisik, Bos. Oh, lah iki aku lak isin iki. Lah bos e kono nyuruh kene, Bos. Halo. Ngopi, Bray. Oke. Terima kasih. Rotine, Bro. Ah, iki urung iso tangane. Alah kesuwen lah. Ngene, iki yo sing gopok oli ngene iki sing memang ngene kebal wis ora kena corona. Memang ngene. Apa jeneng? Sesama kuman itu tidak boleh mengganggu. Nah, ya betul itu. Sesama kuman tidak boleh saling melecehkan. Kalau tidak kumanan nesu. Kalau di sini kalau tidak kumanan nesu, beda sama yang lain. Kalau kumanan itu sakit. Kalau di sini kalau tidak kumanan pasti nesu. Dan aku ki keliling-keliling ki gur nang desa kene iki sing termasuk lucu-lucu wong tuh. Lucu-lucu wong ya. Kerja sing layani bose. Lah kon layani bose anak boy balik. Kon kerja malah do jagongan. Loh. Iki aku le mikir iki kok ya perbedaan-perbedaan kok banyak to karo desa-desa liyane karo weh. Ya iki desa ya. Sing aneh. Oh iki termasuk desa aneh ning Murakapi. Manusiane juga manusia langka iki. Murakapi tapi. Nah. Ya mareki. Ya aku teko kene iki lho, lak kok gur dolan. Wis wedang wis siap, roti siap, rokok dikeki. Dikeki ora aku ya. Bose lho ketoke elek-elek onggilan iki. Iki wae. Sampeyan jatah sing iki wae. Ya aku mono rene gedhe. Tapi sine gur separo. Daripada dadi karo sing modal sing ada cilik ngene iki setara. Iki ibaraté kaya wong, areke gedhe yo, areke cilik yo tetep menungsa. Oh, sampean karo sing baju abang kuwi ya menungsa ya? Ora, iki wong iki utuh menungsa, wong. Oh, wong. Wong iki wong. Terus sing menungsa. Nek dene nang ndi? Nek kae manusia. Bingung anjuran. Ngonten nang kene iki rak terus malah bingung to. Pokoke bingung wong sampe aku dhewe yo bingung kok sampean tekok ngono kaya yoan. Lah bose dadi anak buah. Lah anak buahe dadi bos. Kon kerja malah jagong, malah do ngopi karo pacit. Lah iki rokok wis tukokne. Kopi dikeki. Kopi dikeki. Lah piye iki, Bos? Tambahi roti sisa. Ceritane piye iki, Bos? Anak buah nek ora dikumani ya ora gelem, ora gelem. Jaluke kumanan. Kumanan. Aduh. Wis, Jan. Tenan. Nek karo iki kita iki lah kok yo lah malah mendeliki aku iki piye to maksud iki. Aku rene iki gur dolan, gur melok ngonten, melok nganu sampean iki lho. Bray, mendelik karo ora padha wae mang kapasitase semene iki lah. Poso. Nah, iki kulino ndeloki sifat lurus. Dadi nek sifate bengkong-bengkong, engko senene sing opane juragane tiwas gawene wetang, grajanane elek. Lah biasane lho, nek ndelok sifate merem sebelah, lho kok sampean melek sebelah kabeh. Lah wong merem anu melek kabeh kowe kadang ijek gelem bengkong apa nek gur melek sebelah. Ayo wis lah, aku yo akhir nang kene iki lah ketemu ngene iki. Urung pernah aku ketemu ngene iki yo. Ini manusia langka iki. Ya wis, aku bingung nek arep nandui. Matur nuwun wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.